nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku, apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Tau nono winda nono tak enteni ing pucuk ing tresno balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae. Sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku, apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Nono winda nono tak enteni ing pucuke tresno balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae. Bulan aku kan
Matur sembah nuwun Mas Imin, utal katur.